Klenteng Kwan Sing Pyo Tuban minggu wingi sempet kesruh. Iki polahe loro kelompok umat Tridharma Klenteng gontok-gontokan sampai surung-surungan. Sebagian umat Tridharma kono nganggep proses pilihan ketua pengurus Klenteng Kwan Sing Pyo gak sah. Polahe prosedure gak tepat. Kesro sempat kedaden nang Klenteng Kwan Sing Pyo Tuban minggu awan. Rong kelompok umat gontok-gontokan sampai surung-surungan. Kesro iki mulai kedadean tepak rombongan umat ngeterno Go Chong Ping jaluk restu nang Kong Cho Kwan Sing Te sakmari kepilih dadi ketua pengurus panggon sembayang Tridharma utawa TITD liwat pemilihan sing dimeloki sebagian umat Tridharma. Tapi tepakan jaluk restu iki rombongan didang karo pengurus klenteng sampai akhirnya kesruh. Suasana dadi panas, polahe rombongan Go Chong Ping tetep maksa gawe mlebu nang klenteng. Masuk. Jaluk restu utawa ijen nang Kong Cho Kwan Sing Te iki dadi salah siji tahapan gawe netepno ketua pengurus. Kepilihe Go Chong Ping dadi ketua panggon sembayang Tridharma Kwan Sing Pyo marek Cho Ling Kyong Tuban iki entuk penolakan teko sebagian umat. Pemilihan pengurus marek penilik KSP Tuban sing diketuai Go Chong Ping dibiji gak sah, polahe gak cocok karo ADART pengurus TITD Kabupaten Tuban. Jare Heri Tri Widodo sing dadi kuasa hukum salah siji umat TITD Kwan Sing Kyo karo Cho Ling Kyong Tuban yaiku Wiwit Endra Setyoweni. Proses pilihan iki cacat prosedur. Polahe pengurus teko Surabaya sing dadi pihak penengah nang konflik sadurunge durung ngentoki izin gawe mbeber pemilihan pengurus sing anyar. Saliyane iku pemilihan yo dibeber nang jaba Klenteng Kwan Sing Pyo. Dadi gak roh sapa ae peserta sing teko nang pemilihan. Kuasa hukum Wiwit nganggep pengurus sing duwe hak swara kudu pengurus sing nyekel kartu tanda anggota sing aktif. Kuasa hukum Wiwit rencanane bakal ngetokno somasi marang nggawa perkara iki nang meja hukum. Nek Go Chong Ping tetep ngeyel karo kasil pemilihan gak ate restu telu pengurus teko Surabaya. Ziki Muhammad, Kusni Mubarak, CTV.